Seneten netro kawis turgo hanggenyo mawantu paring panjenengan. Atur Jan Campur sari. Gayangso. Jan Gayong. Oke. Jan Gayang lagi. Wasik Santai.
bersama Jan Gayanto. Asik yo bersama gemoynya Indonesia. Kompetisi Centrum terus. Yoko. Surah foto. Janji tresno diseseni lintang-lintang engkang gawe wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa pusaka rembulan sing wayah wengi ambai kekeseng ati iki papu janatine ngendi dong manis kang tak anti-anti yo saking pore dedek tuti goyang tipis-tipis Bablas Oyo. bukan itu saya Jan Gayanto. saking asik-asik yo janji tresno diseseni papu janatine ngendi dowong manis kang tak anti-anti Jan Gayanto. sawangan gunung-gunung kaya wong ayu endah kaya kados aku marang sliramu wong ayu tuti gemoy asik
Oke, ending yang sempurna. Oke, kita ini tadi bikin video klip. Dan nanti sambil menunggu mungkin barangkali ada permintaan yang masih ada di sini. Bu RW kalau belum pulang, Bu RT ataupun siapa saja. Monggo silakan bergabung bersama Campur Sari Jan Gayeng. Oke, baik, ini berhubung yang nungguin banyak banget. Atensi yang sudah masuk, giliran sedulur wedok ada Nduk Yuli Lendur kebareng Jengkar saking Sasono Palkan bersama Jan Gayeng Indonesia. Ayo ya. Tangannya mana bro? Lihat senyuman cepat terwarna-warni dengan cemana ayu nita warna-warni bersamalah warna-warni bersamalah warna-warni. Entah sampai kapan warna-warni, entah sampai kapan warna-warni, entah sampai kapan warna-warni. Aku delok Mbak Ewa. Aku yang delok jaketmu ki mau. Oh lala.
Dik. Masukin Bapak. Mantap bener, Nduk. Iya, enak toh. Hah? Topa. Pripon. Bablas ke apa-apa ora apa-apa. Apa Pak? Apa meneh apa jenengmu apa? Sri Uning. Sri Huning bagus. Oh, iya. Cocok banget karo Iya, pikir aku, iya, Nduk. oke. Dureke nempang nih, Pak. Anu Pak, pasrah. Iki sing nggarani mata kuraro iki mergone nak ndelok sinden. Ya, ngincengi ku ya Pak. Ayo toh. Kanjane kau. Aja. Ireng-ireng ana untune grenang-grenang calon mantune. Tidak bisa. Tidak bisa diiringi. Luar biasa sekali loh, nih RT5 jarang loh kayak gini loh Pak. Jan gayeng. Dereng telas loh Pak. Dereng telas, ayo lagi joget lagi. Monggo dilanjut sayang. Katresnane wirat moyo. Luar biasa sekali ya Pak.
Tararenggi juga. Loh, ayo Mas Suhar. Bu RW, monggo Bu RW.
ampun kesusu Pak RW. Aku ora enak karo Bu Erwin ning kono. Ya ampun Bu, izin nggih Bu nggih. Wong ibu aja biasa aja ya Bu ya. Biasanya yang pelirak-pelirik wae dadene aku ya. Ada pelirak-pelirik. Monggo. Anjir. Nalikanira Hati. Ayo Pak Yanto. biar ada dokumentasinya di YouTube, Pak. Tapi nak rupa elek ini ki ya ora mboten, suarane mboten. barang ya Piantun lagi ganteng watuk. ngonten kok ya. Nyuwun ngapunten. Monggo telaske. Nalikani royalu hati ayo lamun sira Tok ya Pak ya. iya ki payah ki. Om Tugiono, Om San, Bunda Wiwin, Mbak Starsel. Yo. Oh iya. Master Gandong.
sampun. Yang di belakang silakan merapat. Jan gayeng so. Ayo sini sini sini, yo. Terfoto. Hebat. Yo Dio. Cepet. Nyanyi yo. Kudune kowe ngerti. Mau nyanyi enggak? Ayo wes. Tresnaku nomor piro? Siji. Ya, aku loro aja deh. Penak elek mlencani janji. Kowe teka larani. Sahabu wis ra kurang-kurang kematiku
bersama Chandra Superstarnya Indonesia lagi. Gerak foto. Yoko Audio Talk. Fans Dimas, fans dia dari Demi Yongker. Ayo goyang lagi bun. Tahipit, sini. Kerikis aduh udan kerikis saya suwe antar kuduki. Habis ini nanti dikoploin, tenang. Ampu wariko nangis apa tahan dirasakno iman du kari seru riko tangisan aduh ojo wedi emang dong jodoh sing bakal liyan. Yuli, kamu kok gatel gitu ya Pak? Kamu cakep kok kelone. Nyontoh gue lo. Malah melu-melu ketularan. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wis ya wis, dong rika mikir sing kari manis, kuriang manis tambahi Atuh. wis ya wis, nang dipikir rompok terasa. Tahipit. Iman-iman du kari sewu riko tangisan aduh ojo wedi kelangan durung jodoh sing bakal kenangan. Candaya Asik. Sunan Kendang mainkan. Asik deh. kari manis, kuriang manis wes yo wes, dong mikir-mikir sing gunung kari manis, kurang manis tambahi gula. Aduh. Wis ya wis, tak dipikir apa kerasa.
kurang manis wis ya wis dong riko iki pikir sing kuno kari manis Ungker. yang manis yang Sudah? Terima kasih Bapak, terima kasih. Oke.